Nik, Apa? oseng nih genjer dang. Kayaknya ndi enak genjer. Ya sembuh aku pengen genjer kok. Boleh Genjer lo lek dipangan utuh balik meneh. Alah wis bene lah, enake kene man genjer iki. Kayaknya ndi ya golek. Oh enak iki. Ngene mbah-mbah kae iki enak iki. Lah iki genjer akeh tenan. Mantep iki. Wong ora roh iki lho. Daripada ning pasar dadak tuku. Wong genjer didol kok mbok peki. Ora, Mbak, aku ki golek keong iki Mbak, ora golek genjer ki lho golek keong nggo pakan bebek. Oh, mokan nang golek genjer. Ora, Mbak, aman, Mbak, ya ora golek genjer. Walah, lek ngene iki carane aku ya ora sida ngoseng genjer ngene iki, Mbak.